Kuncine bahagia niku napa? Syukur. Nikmati Gusti Allah disyukuri sak saged-sagete. Nomor loro entuk ujian napa ae? Berusaha sabar. Nomor telu, senajan tukang lakoni dosa, sregep njaluk ngapura ning Gusti Allah utawi istighfar utawa salat tobat, wis pokoke sregep njaluk ngapura. Kok telung perkara niku wau dilakoni, insyaallah tiang punika akan bahagia dunia akhirat.